Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Legi 21 April 2024. Sumangga dinten punika kita nampi jejer Pontius Pilatus. Para adiyuswa, wonten ing pengaken iman rasuli ngendika, ingkang nandhang sengsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Punika pethikan pengaken rasuli ingkang wonten sesambetan kalian Pontius Pilatus. Pontius Pilatus boten namung asma pribadi, nanging wakilipun jagat ingkang ngadili Gusti Yesus. Pontius Pilatus punika gubernur jenderal lan wakil kaisar Romawi ing tlatah Yehuda. Panguwas ingkang kedahipun jejekaken kalersan nanging tanpa daya ngadepi tiyang ingkang sengit kalian Gusti Yesus. Pilatus mangertosi menawi Gusti Yesus boten lepat, nanging piyambakipun boten gadhahi daya kadesek tiyang kathah satemah mutusaken bab ingkang lepat. Pilatus boten purun kaluputaken piyambakipun masrahaken Gusti Yesus dhateng para tiyang ingkang sengit lan budidaya mejahi. Bab punika ketingal ing Matius 17 ayat 51. Bareng Sang Pilatus uninga yen sakabehing pambudidaya bakal tanpa guna, malah wis wiwit kisruh kaanane, panjenengane banjur wiji asta ana ing sak ngareping wong akeh mau lan ngendika, aku ora kaluputan tumrap getihe wong iki, iku prakaramu dhewe. Para adiyuswa, mbelani ingkang leres, waton nerak arus tamtu nggadhahi resiko jabatan, kanikmatan lan kaurmatan, sarta sengsara sinten ingkang purun? Cuci tangan utawi nuduh kasalibna utawi kendel lan nebih saking kayekten. Bab ingkang limrah katindakaken dening tiyang ingkang lamis, ingkang namung buru kawilujenganipun pribadi. Sinten ingkang saged milujengaken kita saking sedaya punika? Namung Gusti Yesus ingkang sampun dados cempening Allah. Monggo sami kebak caos syukur caket raket kalian Gusti lan tansah makarya kangge Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut amrih kawula tansah nengenaken kayekten lan tetep caket raket kalian paduka ing sadengah kawontenan. Paduka berkahi para adiyuswa ing pundhia kemawon, senajan to ringkih raganipun kawula pitados, paduka badhe tetep paring kegiatan lan berkah. Mekaten ugi para lari-lari kawula, anak putu kawula ing pundhia papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring pitulung, matemah para lari kawula ingkang gesang ing bebrayatan, ingkang makarya, ingkang nembe sinau, sedaya pikantuk berkah lan pangreksa paduka. Kawula pasrahaken sawetawis putra kagungan paduka ingkang wedal sakmangke nembe wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken Bapak Agus Budi Pranowo ing Kalinegoro, Bini Sepuh Ari Panjaitan ing wilayah Sekawan, Bapak Amung Pracoyo ing wilayah Sekawan, Ibu Titik Marioto wonten ing wilayah Pitu, mekaten ugi Ibu Lis Martono wilayah kalih. Monggo Gusti sedaya pemulihan ingkang sampun dipun lampahi sedherek kawula dadosaken sedherek kawula enggal nampi wetahing bagas kesarasan peparing paduka. Mekaten ugi kawula pasrahaken Yuli Luther Harifa ingkang dumugi wekdal sakmangke nandhang sakit ing bab paningal. Kawula ugi masrahaken Sisilia ingkang badhe nampi operasi wonten ing RSU Muntilan. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah paring kegiatan, paring kesarasan, malah kepara paduka saged ngagem menapa lan sinten kemawon amrih sedherek kawula menika
nambeni wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Bapak Margono ing Kalinegoro ingkang ugi nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken ugi Bapak Hadi Adi ing GKJ Ngalian ingkang pikantuk wetahing kesarasan peparing paduka. Kaunipun sedherek kawula ing GKJ Bono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah. Kawula ugi masrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken Bapak Matius Suwito, warga GKJ Immanuel Solo. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok. Kawula pasrahaken Ibu Isti, wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo, Bapak Sugianto ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Solo, kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo, kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rodiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran, kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen, kawula pasrahaken Bapak Wursitoryadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken Bapak Dalmin, Bapak Sugiri, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Tri Kartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus lan ugi ing GKJ Tanon, kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung.